Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, suka pepanggihan malih wonten piwulangan basa Jawi. Monggo putra-putra kita bikak malih bab tembang macapat mliginipun wonten ing Serat Wedhatama Pupuh Pucung. Kepanggih malih kalian kula Ibu Heniti Hartati. Monggo saderengipun putra-putra Bapak Paut Sekar Pocong, kita ambali malih bab Serat Wedhatama. Serat Wedhatama yaiku salah sawijining serat anggitane Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegara sekawan kang ngandhut piwulang luhur kanggo mbangun budi pekerti lan tumindak utama manungsa. Serat Wedhatama asale saka basa Sanskerta yaiku Weda Tama. Weda tegese ilmu pangerten lan tama tegese becik. Dados tegese Wedhatama iku ilmu kang becik. Serat macapat. Serat Wedhatama ngemot tembang macapat yaiku pupuh, pangkur 14 pada, sinom 18 pada, pocong 15 pada, gambuh 35 pada, lan kinanthi 18 pada. Kagem sekar pocong, nun pangapun kagem sekar pangkur lan sekar sinom sampun putra-putra sinau ing kelas 11 kala wingi. Samenika tumapak pupuh angka 3 inggih menika pupuh pocong ingkang gunggungipun wonten 15 pada. Pangerten lan maknane tembang pocong. Miturut maknane, tembang pocong iku nggambarke manungsa nalika wis dipocong utawa mati. Watake kendho lan sak kepenake. Manungsa kang wis seda bakal lali ing sak kabehe. Turune sak penake. Kabeh gumantung karo sanak sedulur kang rukti. Tembung pocong iku nggambarke manungsa iku lamun wis titi wancine tinimbalan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Wis ora bisa apa-apa. Anane mung sumarah utawa manut, mula diarani sakpenake. Pathokan tembang pocong menika ngemot guru gatra, guru lagu, guru wilangan. Tembang pocong menika wonten sekawan gatra, sekawan baris. Gatra pisan menika 12 u. Deta saking pundi? Tuladha. Ngilmu iku kalakone kanthi laku 12 wanda 12 suku kata laku menika guru lagune u berarti 12 u. Lekase lawan kas menika 6 kas a guru lagune a 6 a. Tegese kas nyantosani 8 napa i leres. Setya putya panget kesetur angkara 12 a. Nggih, leres. Wonten sekawan gatra, guru wilangan lan guru lagunipun 12 u, 6 a, 8 i lan 12 a. Menika pathokan tembang pocong. Watake tembang pocong. Watake tembang pocong iku sak kepenake dhewe utawa luwes, lucu lan gawe seneng. Mula biasane kanggo ngandharke bab-bab kang ora serius lan bisa gawe gegojek. Surasane kala mangsane ngemot cangkriman utawa banyolan. Crita kang guyake cangkriman menapa? Nggih, cangkriman menika bedhekan. Was kang kinemot ing tembang pocong Serat Wedhatama. Setunggal. Serat Wedhatama ngajarke supaya manungsa iku bisa ngendhaleni angkara murka.
Amarga yen sikep kang kaya mangkono ora dikendhaleni bakal nuwuhake perkara. Tuladha padhanipun angkara gong ning angga agung gumulung gegolonganira triloka lekere kongsi yen tenumbar ambabar dadi rubeda beda maneh karo wong kang wis menep rasane gelem menehi pangapura marang wong liya sabar iku bakal ndadekke swasana dadi seneng menika digambarke wonten wonten pada ing ngandhap menika beda lamun woseng semrehing asamon semuning aksama semangsane bangsa sisih sarwa sare saking marti martatama piwulang menapa melih ingkang wonten ing serat Wedatama perangan liyane uga mulangke babagan nggayuh ngilmu luhur diandharake lamun wong kang kepengin entuk ngelmu iku kudu gelem ngupadi kanthi tenanan. Mula kang kanggo para satriya luhur jaman biyen iku ana 3 perkara yaiku ikhlas, sabar lan narima mring Gusti. Monggo tuladanipun. Basa ngelmu mupakate lan panemu pasahe lan tapa yen satriya tanah Jawi kuna kang kinilo triprakara lila lamun kelangan ora gegetun trimo yen kataman sak serik sameng dumati trilegawa nalongso srahing Bathara menika piwulangan sanesipun. Nah, monggo menika wonten cakepan tembang pocong. Putra-putra sinau. Nem molu ciciro nem molu ciro nem luro ciro cinem nem ciro lu ro cinem ciro lu ciro ro ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas
tegese kasnyantosani setya budya pangegese tur angkara. Saged ta putra-putra? Mangga tugas dinten menika. Nah, mangga tugas menika mangke dipun gabung kalian tugas minggu kepengker. Napa tugas pun minggu kepengker? Enggih leres madosi isinipun sekar pocong serat Wedotama pada setunggal. Dina menika menapa tugasipun? Gawe tembang pocong kanthi tema ngati-ati. Nah, sakmenika kita kedah ngati-ati sanget supados slamet. Monggo menika ide menika dipun tulis dados tembang pocong. Katosaken bab guru gatra, guru lagu lan guru wilanganipun. Putra-putra wonten sekawan gatra. Gatra sepisan 12 U 6 A 8 I lan 12 A. Matur nuwun Ibu Cekapi sugeng enjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.